Pak, aku gak koneknya bojo toh pak. Milih justru nih aku rasanya kecet apa lagi. Itu, tak omongin, tak omongin. Model-model kaya ngono. Kui rapopo pak Deni sedilit ngono. Kui gak watuk merucut toh. Bayu. Apaan sih merucut? Gini kiwis pengalaman adek no kok ora gelem. Kuki minangkani pamudutan saking pak pating. Kuki rekan-rekan PKG. Ngerasakan. Podang kuning. Oh iya. Yeah. Yeah. Podang kuning iki selendro Mas, monggo. Monggo. Lho ngene kok muni dadi dalang panutan. Ora iso. Ora apa kepiye? Oh. Salah wong ora. Podang kuning. Ya, yeah. Monggo ampun bapane kersanipun komplit. Ya. Yeah. Aku bingung apa? Saben dina mikir manung. Nah, nek kok ngene iki coba. Apa? Nek wis mikir ngono iki jet piye sampean sebagai orang tua? Pak, goleknya bojo toh pak. Wih, aku senang pengen loh pak. Pengen mana? Kayak tanggaku kalau ada orang dijapai ini gur dolanan kuku nih barang bar dijapai ini dolanan derkuku. Oh lah ngingu kok ya. Nah bojone kan ngingu derkuku karo deruk. Yuk, bojone sih ngopeni kak. Mikir mano Podang ki dominan ireng kuning. Oh nggih, ngoten niku. Nggih. Seleret ireng. Nggih. Wonten kuning-kuninge? Nggih. Sik kuning bagian pundi niku? Nek nggih manuk. Ben sirah niku mesti kena. Nggih ta? Ing jengger iki. Ben ngoten-ngoten niku. Nek pun arte ngerti manuk nggih ngoten. Nek iki apa jenenge? Lha iya jengger. Kuwi jenenge irah-irahan. Oh irah-irahan. Jengger dhuwur. Kukunya burung. Mahkota lho, mahkota dhuwur lho. Lambe. Hakawi kreketing. Ati Nora mindo mas oh iki pak aku gak goleke bojo to pak. Milih sesuk tak tukokke lho neng. Ming muni ah wewe do. Langsung do komentar iki lho. Langsung do respon. Ketoke kowe iki ora usah goleke wis gak nganu anggere kaya ngono gak yamu. Aku kuwatir malah. Wong ngerti-ngerti gak tingkep rak cilok. Ki. Pon paham ta neng. Wis aku gur meneng kok. Jangka. Teka lunga apa nih? Gur teka tak, kayak orang lunga. Teka lunga mabu metu kencur turu. Anu ini podang gitu. Ya. Tak pikat bulute gul iki mau jane. Ah niki ki nganu, cencok kula gawe ngoten niku ben do respon. Nah, lha mulane kuwi. Cengkoke dhewe-dhewe. Nggih. Cengkok ya Mas.
Iya. Sabaraha tuh Akang? Iya. Ayo, saya mau. Senyumnya dan kedepannya rangwati. Pak, aku kuleknya bojo, Pak. Sing di, kan milih ini, milih. Gue ora kedep, gue kira kok. Kok bingung nih, orang sih kok pilih ini sikile piro, nak? Nak teluki yuk, saya cicipi. Saya cuci. Orang nak kue. Orang nak sikile papat bakul ronde, gitu. Oh, sak kerubaki ya mbak. Iya. Gue aja ngelirik kue, gue orang ngelirik kue, gue kira kue darah ini mesem, gue suing. Oh, alah tak kira saat ini suing. Saya ngeder. Saya ngeder. Oh, aku dasarnya roto kelainan. Yeah. Iso awan ning omah wis ora kerasa keluyuran anggole isi tak sayang mubeng mubeng ni barang gotku golek i ora kerasa Jangan
tambah manis. Iko bunga yen pelakon kancing silan. Pranan ornamento atiku sansoyo dadra tak senani sentikat kulute sampun kidana. Wis dipinangkani. Nika minangkani pamudutan saking Pak Duko Suramat. Ayo wong karang yo pesenane dhewe-dhewe ya nok ya. Nggih. Kiki mentuk pesenan apa nok? Kula dipeseni gubuk. Kok peseni gubuk? Lagu. Oh gubuk asmara. Ingkang ngersakaken panjenenganipun saking Pak Duko Njoho. Oh iya. Kok sing fragmen anu wingi sik minak jinggo sik selak lali kae kan. Wis ngerakit. Ukara kayak gitu ya. Aku naik kira-kira orang ada waktu ini, Brahmin ku orang masalah, orang situ. Orang kudu nengnya ini rakyat yang ada. Alah, wis nompong kok kan tengah jorah. Ini ada pokoknya gue balik ke Yoisa, orang nyuruh, tak ngutuku mie ayam kok. Isti pinangkan nih. Orang apa? Aduh, kesindet. Ngati-hati. Nek ulone. Aku ya duwe ulo padahal. Awas dulu kowe ngene ndek aku kabel iki lho. Awas iki lho ning gonanku iki mau. Yo, minangkani pamrih. Apa dapukane pripun iki? Yo ngene, iki waeta buyengan. Aku kowe abdi. Yo karo njupuk salah siji saka para waranggana iki ngono. Iya. Lah njupuk salah siji lah engko engko entuk songo kuwi. Mbok iki wae, iki waeta buyengan, kek iki abdine ngono ora wis. Aku batur, nek abdi iki tegese nek mangap kaya memedi. Lah nek batur nek ngembat barang sing kena dicatur kok ngembat. Oh, pangembating pitutur. Gini. Aku lingguene ngisor ta? Lah iya men pangerayap kok. Ayo. Lah iya niku nang ngur. Kan ana ngadek kono. Eh nduk cayu kene. Kowe waeta, kowe piyungan. Puyengan. Puyengan. Lah iya arepo iki aja lewat piyungan. Oh iya. Ya tergantung tujuannya arep nek. Niki ya kan gelem napa mboten? Ya engko ora gelem nek. Engko delok-delok kahanan nek ditek kandel ya. Nek ditek kandel gelem. Waeta buyungan iki wanita boyongan sing wis pirang-pirang tahun disengker karo minak singgo. Terus janji gelem ngladeni ning nyatane ora gelem. Wah iki susah banget iki malah sing repot aku nyutradarani iki. Terus kowe pokoke ora gelem ning secara alus kowe nek ngundang aku adik Pati Minangjigo. Terus kowe sing marahi kowe abdine ya. Iya iya. Bayare piro ki engko? 35. Ayo. Ana entuk ditiliki 900 garek 300 napa. Nek kira-kira kandel gelem. Turuk. Nuwun para sutresna kakung saha putri. Sugeng pamanggihan kalian keluarga Ketoprak. Sepi budaya. Napa lakone napa? Sepi lara tau payu. Oh nggih. Wonten ing dalu menika sepi budaya badhe ngaturaken restu kang lampan kanthi mawa irayan. Minak jingga gandrung. Nggih. Semoga Bapak Ibu kula aturi mirsani. Menawi jenengan mboten mirsani kula pitados menjan tentu badhe gelo. Menawi jenengan mboten gelo, kula ingkang gelo. Dados sami-sami gelo. Kanthi menika semoga sugeng amir sani. Tok. Ciut
cedut tayun bapak netul kim tayune sinten iki mo aku wolos dulu wolo mboyo liyane ora eneng tayun bapak netul kim yon aja turu ya yon lagi angler amun diganggu aku kepeh aku ketingin ketemu grawaku yon kepi aku iso ketemu yon oke ngemeng janji rukun mesti ayem gelek apa yang menak singgone kono aku kepengen ketemu grawaku wato karo piung puyengan wes weneng taman blumbungan malah aku wis tau mlebu la iki apa jebolane enten dayah ta niki aja nek dayah lah mbok ya kula nuwun dimik iki neng dalem kadipaten sak mriko kowe iki abdiku ya abdine iki waeto puyengan ana jeneng kadipate kok rados iki ning rak raup manut kowe kok arek abdi kene-kene wong ayu anu adi nggih iki aja nono men gelem ngladeni karo ingsun ngono wong mbamban iki ki sinten iki nyun pangapunten menika calon garwa panjenengan ya ayu calon garwa pripun kuwi ora calon garwane mlaku ngono kuwi wah lha niku jerohane apik nek gur lakune wae ra apa-apa aduh calon garwa kok iki atus mengaten to mbok iki ki mlaku kene pincang ning nek turu ora wong ayu lha turu ayo turu meneng wae kok mulane manuto kowe wis pirang taun manjing ana taman blumbungan kowe kudu gelem ngladeni karo bon kacang kacang mula manuto ya wong ayu mang mriki to pinggiran nek diseluk hop ana minat singgona atret sampean iku dos pundi to wong jenenge bocah ora gelem kok dipeksa-peksa ngene kersane pripun mulane gelem sampean niku kudune rek ya ngerti kahanan wong jenenge ora gelem kok dipeksa mulane gelem jenengan ki le tindake kaya ngono geng pamar ngayayai aku karo Mbak Ayu apa sampean apa penjenengan kuwi kuat iki ki contoh wong ayu kowe kok ora ngerti kowe rasa bingung kepiye wae mulo manut atret eh kula kandhani aku menak singgo ki ora terpedo dadi iso mundur ngono mboten sah meksa-meksa bocah sing ora gelem wong kok ayune wong loro kok padha bae. Bayu kok aku ki weruh nyawang le tindak wae rasane kok grisi to aku ki. Aku yo merinding e. Enek wong mlaku niku dereng ngenten rasane. Lah ning kuwi lek ketandel ki ra. Iki sing wis tau. Kowe apa? Lah we Leona rasane nak pripun? Nang rasane ki. Mulane manut ati bumboni. Manuto ya wong ayu. Ada aja cedak-cedak iki kok ampun kok gandane kaya ngeten to, Mbok. Anggris dak pepetke ora gek mak gedhepek ngono. Nyun ngapunten to, Mbok panjenengan iki apa nekat-nekat. Kene pitik anggris pepetke gedhepek. Ya aja dipadake pitik. Lah ya pitik. Wedi aku wedi. Pitik semene iki ndah brutune. Arane ndoke. Mula manuto ya wong dadi siji ora apa-apa. Pon nek nggugu kula mang purun mawon iku ra mangke seminggu meleh men pon. Marak sowan ngono. Ora apa-apa. Aku bengi karo kowe. Esuk ora ana ki ora apa-apa. Ora. Mang ora kepiye. Wong le mlaku wis kaya ngono ndak ya isih mampu. Ndak yu maito. Gelem apa? Aku ora apa-apa ngalah. Aku sing tuwa ngalah nggo adine wae ra apa-apa. Ora. Iki sedhele wae engko mesti wis. Wong loro bareng ora apa-apa wong ayu. Ayo kok keten karo jeneng arep tuwa kene mangan isih imbah ibu. Percaya aku. Ora, modal ngene iki keten. Ayo. Ayo. Wi, le bengok wae sing apa. Apa? Saya putri saya
janji sabar menolak susu. Yo. Ayo kon gelem. Aja kok dusur. Tapi pun lagi sakit to, sakit. Kenging ken napa niku wae. Mbok Mban, niki mau tilas nggon infus so sebrono. Iki mau. Kowe kok ketok cilik-cilik. Tak nganggo kacamata, Mbak, menawa ketok gedhe-gedhe. Lah iki. Ame nak jingo kacamata. Coba drijine jenengan dadi sepinten? Gur biasa. Jali. Kanjeng Adipati niku nonton sik grog-grog niku lho. Ora apa-apa kok tak jukukane. Manut asun pun. Kata si Kanjeng Adipati. Apa setia nekalah ayo ya ye barang mati ampun kakak dipati halo. Sesok naik kue dadi karwaku. Mamban. Suwengmu kue diganti sesisih telung kental. Ya. Kalau mau kue telung ton. Terus kue tak hadiahi. Aduh dihadiahi nopon doro. Kaos kaki. Sembrono. Hanya terakot. Halindri. Halindri. Iya. Paman Adipati. Nek ngundang aku Kang Mas Adipati ngono wae. Ola wong wis tuwa iki. Justru wis tuwa kowe kudu matur. Wis jenenge Adipati tembunge justru. Adipati. Justru niku rasane kecet apa legi. Tak omongi. Model-model kaya ngono. Kuwi ra apa-apa, padene sedilit ngono. Kuwi nggo watuk mrucut to. Bayu. Apane sing mrucut? Gene iki wis pengalaman andekno kok ora gelem. Mboten. Delok-delok wonge kok ya. Engko sadurunge kuwi tak ombeni obat watuk kowe men ora watuk. Paman Adipati nyuwun pangapunten kula menika nembe mboten pit. Ora pit ya ora apa-apa. Eh, ngono ki nek dienggo, ngono ki mari. Mangke nek umpamane dienggo watone ucap. Niku lagi tekan tanggale kaya ditekati iki lho. Nggih, kalih Mbak Ayu kula mawon sampun pit nika. Wes pokoke sak enek-enek. Endi tanganmu wong Ayu? Aja nanti kleru. Kleru ngrauk gelungan. Endi wong gelungan. Gelungan kok nang kono. Tangan tek dhewe. Eh niki dites sinten nggih kecer? Endi? Ana apa ilang? Eh kuwi mau nggon aku nglampahi mau. Oh niku. Oh dhuwite sampeyan ilang. Nggih. Pinten lho. Lah niku pinten. Ana ilang ana niku pinten. Ana ilang kok manut sing nemu. Pira-pira. Ya mbok menawa dasar putra nyon. Ayo bangan mati. Ambil jok rejane sing kuwe bosan nanging aja lima.
Oh sampean ki merdaya. Ada sing mangan adipati menika kok saya suwe saya lemes to nekat lho niki lho lah kok dirusak niku pripun to? Nek kowe gelem karo aku ora dadi ruwet kaya ngene iki. Ah sing ruwet iki mati ning kabel dinggo perkara. Ya te ruwet ayo te. Wong pundhute kaya ngono kok ngendikno arep ngepek bojo wong loro. Bojoku kuwi wis maju sithik wis keserimpet tok. Bojo genep songo. Bojo pun pitu. Isih arek kok tambahi loro. Nek kelalen mesti abdi we gelem. Nggih ta sampean yo. Kepepete rek kabeh do alangan kowe ora apa-apa. Lah kok tembunge alangan iki lalangan ngopo? Lah nek pas arisan jago. Kursa kecekele. Oh, sebelahnya paman adipati menikah kira di celudah. Oh, rameng rodo banget, ngayu. Nemen, rameng banget. Kau aja mundur-mundur. Aja mundur-mundur. Kau maju kene wae. Kene-kene wong ayu. Jempolmu kaya jahe. Kene wong ayu. Kaya jahe. Saya sonek tadi bujoku. Tangku gawe wedang tak jelup neng kubut. Mula manuto. Iki sing guri yo manuto. Ampun, kalau ajres. Ajre. Saking wedine. Oh ngono. Oh ajre. Itu gale wedhus. Wedhus. Kembange meng cilik iki. Asesok ning wae rada gedhi. Apa nanti pati apa? Lah kae iso wae gedhi mangkene to. Iki gerak nang kabut. Tak tutuk tenan kok iki engko. Iki gerak nang kabutan dadi keseblok. Oh lah kena pulut ngono kok. Kula takoni gitu. Si Waeto mangkirit. Waeto mau jenengan ngendika jarene kembange cilik. Ning kok wohe gedhi. Monggo kembange ten mriki. Akeh wohe ten pundi? Ya nang ngandinge ta wong ayu. Tuh. Lah kleru iki kok. Aku kok kleru ngalem kowe. Kelop. Apa sebut? Aku wis muni kelop. Kelop niku ya dingkupke ngoten lho adipati. Ora kok. Ah. Watuke jaim. Kemis iku. Ha kelop. Weto karo boyongan, aku adipati sing kuwasa, kowe iki wanita boyongan, kudune manut karo apa sing dadi ngendikaku. Aku adipati sing kuwasa, iso gawe abang ijone kadipaten, nek kowe ora manut karo aku dadi karaku, tak tugel gulumu kowe. Apa tegel-tegel to? Kowe gelem ora ngladeni aku? Ma. Kowe kepiye gua mau ngripih marang bendaramu ehat? Nek jenenge bocah mboten pura niku nggih ampun dipeksa. Ngene wae. Aku tak kondur neng kadipaten dhisik. Mengko sore aku bali rene. Kowe tau karo puyengan. Kudu wis gelem ngladeni aku. Tak pasrahke kowe gelem lan orane. Yen ora kowe tak tukil gulumu. Aku kondur sine. Lu sime. Undru. Mulih, nek aja gua mulih. Kayak ngono. Eh, lah iki ki nang gonamu lah kok malah mulih iki. Aku ki kadipaten iki nak nang taman telek, telek gek kowe iki kowe ngopo? Kowe iki maca naskah. Iki ki kadipaten, iki nek sapa? Lah gek kowe kudu nang kadipaten kuwi nang taman ngono lho. Kadipaten terus kamar. Lah iya nang kudune kadipaten ngono lho, gek kene nang taman. Lah nek mulih ki rono. Men aku rene gak metu kono ngono lho. Mawur. Guru mulih kok bingung kon mbes akeh. Niki mpon, mpon. Mpon, mpon. Gila tenan lho tangane sepriki. Kowe aja menek kowe lho aku nek ngaca gila kok lemuan. Kayo ora berjanji. Menika sampun dipun pinangkani pamundutipun fragmen. Menak gojeng. Gojeng. Jingga. Mireng menak jenging monggo. Nggih. Menengo nek mudal.
Oke, niki enten pamundutan. Oh, nggih pun waos. Saking Indah Cargus, Selokan Mataram, Bapak Mariono minta lagu Lali Janjine. Nah, niku digabung. Padha karo anu Mbak mau kae. Okay. Pak Ji, Pak Ji Saidi saking Ude Pajar Group. Nggih, dadekke wong telu dadekke siji wae. Oh, nggih. Bareng-bareng. Ayo didhisikke. Lelani bareng-bareng. Heeh. Mm-hmm. Didhisikke wong sing anune akeh kuwi. Ya, oke, didhisikke. Nggih. Janjine lali. Lali janji. Kowe ya melu wong telu ora apa-apa. Ora iya. Jogja. Istimewa. Monggo. Mami bawa. Mami bawa. Mami dewa. Gundres carane dina minggu nang ngembira lho kang tanti kronologi. Wah. Nah, terus ngono terus. Jabat mang lali janjine. Leguyu niku mangke. Demen kok rano kancane. Guyune nyetrum kok. Hanane pi jarasa maya. Pintar kelek alasan. Ngandere sik aduh iki lali kewaca saking Pak Suparman Munjali nyuwun lagu Podang Kuning. Nggo nggih Pak kula gabung mau nggih. Sugih selalu kagem Mas Yusuf. Kalih niki ajeng kowe alhamdulillah ajeng maringi Bala Dewa Solo lawas. Iya. Matur nuwun. Amon tak ning transit kowe Bala Dewa Solo seneng. Ah seneng mawon kula nek nyekel wayang yoga pahit tangane. Nek pun gek nggih kula mawon sekotak nika. Aku wis ora percaya. Lali janjine, andane alas.
jancel loh. Salam saking Surakarta atau saking Solo, menyalipun Bapak Mugi Raharjo. Konci to. Pak Ibtu Mugi Raharjo. Konci. Neng mundut ular kambang neng mangke menek goro-goro. Ulan. Mangke sentikan nih. Konci. Insya Allah. Matur sembah nuwun. Tentu gimana salam katur buat ngasani pun poro pamirso. Menikau sabun pun sentikan nih. Sedoyo pamundutan kantun pamundutan.